Tim. Mbak Niko ana? Ana, Mas. Lagi nyetrika ning jero. Ape mangkat, Ma? Loh, emange Mbak Niko ape lunga nang ndi, Tim? Oh, Mas, majare iki ape delok musik. Delok musik kaya, Tim? Iya. Mas Iqbal ambi Mas Wen. Dan ini apa? Nonton musik ya? Iya Mas, apa ndelok konser musik? Wah, Mas Iqbal, untuk melu pura di. Aku abal, aku melu ya dek. Oleh Mas, tapi lu happy Mas Iqbal ambi Mas Wen ganti baju deh. Soalnya ora pantes Mas, nek pakaiannya kaya ngono. Iya Mas, kurang ganteng ngono, salin. Apa kau sih ini? Ngono, salin ngono. Mendiru ya. Iya. Duh, kok suwi ya Mas Iqbal ambi Mas Ben? Dek Nike, ayo berangkat! Astagfirullahaladzim, Mas Iqbal! Mas Ben, kok pakaian lu rugi sih? Kamu kan apa tekono musik kosidahan, Mas? Hah? Loh, kenapa jalan diwe? Ya apa sah? Apa lu ngedewe nengon aku? Loh, Dek! Oh, iya, iya! Yeah.